Wilujeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu genduk cangik. Nggih, makarya sesarengan nggih Mas Gareng nggih. Gendinge caping gunung. Niki mengke kersanipun dibawani kalih sinden sing pun kondang menika saking negari Menden. Kok nemok cekli-cekli kaya boneka. Lah nggih pripun? Saderenge kula badhe ngaturi salam dhateng derek-dereke kula sing pun dangu derekan napa mboten nate kepanggih. Nggih. Wiwit growong tuwa bubaran. Ngantek saprene lagi iki mblusuk sak lore pertelone Pak Ji Yeni. Bola-bali es mlebune iki adoh terus pokoke sugeng dalu kanca lawas Pak Guru Sunar. Biyen ke sak rombongan nggih matur nuwun kalih Bapak Sayu saha dulur lanang ya mbiyen sak rombongan. Nggih matur nuwun kalih Bapak Sayu kalih Bu Suni. Berarti janganan nek kena nggo nanggap wayang ngene kok liyane kok. Lah nggih to. Sapine pirang-pirang kok do mau nanggap. Murah meriah. Sapine yo reden kok, Mas. Nggih, matur nuwun. Setahun manak pindho, Mas. Nggih. Bapak Sayu tersih kersa nguri-uri budaya Jawa, nggih tesih eling kalih tangga kula diciprati rejekine. Kula dongak-dongake mugi-mugi diparingi panjang yuswa, gampang rejeki. Tandurane lemu panene dadi yen duwe utang akeh ndang iso nglunasi syukur-syukur sing diutangi kok do lali. Ben kena nggo tuku sapi manak akeh nggo nanggap dalang iki. Nggih maklum nembe latihan timbange ndelok kucing kerah ngono ae pokoke. Latihan golek duit Mas. Latihan golek duit. Apa-apa dialami. Barongan gelem tahu dadi ketua barongan mbah 2 minggu mbah pira kae. Diludak badhe ngaturi caping gunung. Nggih. Sumangga Kang pundi? Kang badhe kersa jumeneng. Nah niki pun jumenengaken menika Mbak Yu Wulandari. Mangga. Sinden jejer kok kaya angka 10. Iki nek ora ngadeg engko ora entuk saweran akeh. Sing siji jret sing siji bunder. Lah nek sing bunder iki nek ngerti dhewe to Mas Gareng. Oh nggih nuwun sewu, kabar sing kula tampi pancen ngoten. Dalang nang mae Sayu bunder niki mboten bunder ning gepeng. Adine bunder. Adik bunder nggih tesih sederek. Monggo Bu. Kok Bu cek anu ketoke cek ijo tak undang Bu. Cek kemonyeh saja. Mboten disemproti itu. Semproti, Cah. Jaluk disemproti. Tulung dak. Disemproti. Monggo. Monggo nek badhe nepangaken kalih dulur-dulur kula growong. Lah mboten ditepangke ya. Sapa ngerti iso kecantol nang kene. Oh nggih. Wah kene iki cantolane akeh kok. Oh nggih. Tur mbangkuk tenan cantolane gampang. Iya Mas Gareng kersane dipentepangaken riyin. Monggo. Sapa ngerti mengko kaya dulure wedok sing manggon Menden kae. Mbak Novi kecantol lurah Kunduran lho. Sapa ngerti engko Pak Lurah ya kecantol ning kene lho. Kula mboten lurah lah kok. RT ya gelem kok, Pak. Pengen diempuk Ibu Lurah kok kon kecantol. Pak Lurah wis kagungan kok. Monggo. Injih. Dipek mantu tegese kok. Nggo nek dipek mantu. Aja dienggo mantu, aja nggo mantu ning dipek mantu.
Injin. Wis Nduk, ayo Nduk enggal ketokno capingmu Nduk. Jere iki jere sida kenalan apa mboten to kok? Kenalan. Aku muni kok ora sida ae. Tak kenal maka tak sayang. Ya wis gek ndang kenalan. Ora sida lah. Aku tak turu. Itu ayu-ayu kok cekaten. Ndak mau pripun arep muni gak sida. Arep muni gak sida ya wis. Cegukan. Wong iki aja gampang cegukan. Lah pripun? Wong ki nek cegukan terus atine nggondi, nek wis nggondi mangkel terus darahe munggah to ndadekno lara, ludira inggil. Napa stroke niku to? Lah, ludira Stroke. inggil ki nek nemen dadi stroke. Stroke. Heeh, ya. Niki langsung mawon nggih, caping ngono. Tenan. Rasa kenalan ra. Loh, ya dibawani sik to. Nggih, Oh, kula ki gawani. Oh, digawani dhisik. Kok digawani ya? Lah pripun Mas Gareng cetane Mas? Dibawani kok digawani. Oh, nggih. Niki nggih dipun jenggleng napa mboten? Lah takon sing Mas Gareng isih kuat apa ora kuwi? Kowe enake ya dijenggleng kadung jamu e. Oh nggih. Pak Yeni ya kena nek arep melu. Ayo. Saben bengi nyawa arep mipet. Mantep, Nduk. Kesuwen leh kuancang-ancang rung tok nggon wis cop apa ki wis Coplok. coplok sih. Nggih le biasane nek pisanan niku nggih dereng krasa, mangke nek pun bolak-balik nggih nembe krasa. Mosok Nggih. tipis e ngono kok ora krosonan iki. Lah biasanya kan ngoten. Oh, bareng samu bareng apa ae iki nek pisanan mesti urang pas ngono ya. Nggih, kurang pas. Heeh. Tesik meleset piye? Kaya wis gamblang tenan iki Mas Win. Jenglengane niki lho. Oh, Pak. jenglengane. Meleset-meleset antarane jogetan karo jengleng kuwi. Heeh, kurang pas. Nah, Adik meleset ya. Asline dudu iku. Pokoke ana lah pokoke. dereng kok. Yen memaca Ya Mas. Ya Mas. karo janur kuning, janur kuning Mas Garing janur kuning. Janur kuning. Janur kuning, janur kuning, janur kuning, janur kuning. Janur Rodok-rodok nyedaki pas. Kandhane kok ora ampun ngomong to. Mas Gareng jek kuat. Ngono kae lho jarene. Jamune wis enek sing jawab ngono kok. Jamune napa, Mas? Jamune sari ngacrak. Napa niku? Ayo sari ngacrak ki mau. Sari ngacrak? Lah nek apa sari rapet. Berarti Kula, nek aku nggih. sari ngacrak. Lah sari ngacrak niku marake pripun? Ya mari melek. Mare melek iki. Mbok kula diwenehi ya. Ben ngacrak-ngacrak. Nah, jenengan ah. Lho. Gotong royong ngoten. Wah. Lho kula ge kepengin ngertos wonten jenengan kok. Nek bagiane dhewe-dhewe kok. Oh, ngoten nggih.
Ngrenak iki kok kudu tanduk ae. Tewas lek ngenteni arep ngene gak situ. Nah nek pas iki aku apal iki cakepane. Napa? Cepitan. Enggak cepitan. Nah, apal iku aku. Iku Nggon cepitan-cepitan niku apal. Iki Cepitan. kok iso cepitan iki lho. Lah pripun? Ora cepitan to. Lah sing bener napa? Ya iso Malah dicekak. kecitan ya iso. Pun gantos to. Hei. Cakepane jan apik. Deng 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 deng. Ihi ihi. Napane Jan. sih? Nganggo ringik-ringik barang. Ngono iku kok sing marahi sapa to, Nduk? Kok iso ihi ihi barang. Niki Mas Garing kok sing muni Mas Garing kok. Iki kok marah-marahi ngantene ae. Gleng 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 gleng. Sasaiki iki ora diwarahi sedo pinter-pinter. Nggih ampun. Heeh, angger pokoke nggawa HP ana memorine wis mesti wis Jenengan sambang. nggih gadah ngoten niku. Aku wis lanjut usia. Ora ngopeni ngono-ngono ku. Ora mudeng. Pres. Aku isaku membuka nutupe angel mbok. Oh ya padha Lho, wae. buka ngono ku lho HP iso mbukane ngarep balekno ki angel terus diamuk ora Tak kira nek usah. Ngono gak iso mateni ngono kuwi. Delok anu singkek. Ketoprake singkek. Panas. Ayo. Kawis pito kalau sakit tarito dari mana Murah sandang pangan seger kewarasan. datangnya cinta dari mata turun ke hati. Wah, jangan anggap ludruk barang. Panas sudah niki barongane saniki napa Barongane mangke? wis siap apa durung ki? Oh, siap. Wah, wis siap sih. Yo. Panas sudah namping-namping. Monggo. Mbak penyanyi niki dari barong. Ah, barongane disiapno sik. Kok nek penyanyi iya, sing Dani kok. barong Nggih, pripun? Oh, kan kudu Dani awakmu kok. sing mentul. Bener. Apa Loh. sing mentul sing isor iki? Mas Gareng terus saged mentol loh. Lho. Nggih mentol niku ora nek gedhe. Aku iso ning ora ketoke ora pantes sih. Dadi kono sing barong awake sing mentul engko. Aku sing Nek iku ya durung mentol lah. tegese dadi pentul iki. lho. Wong isih cilik ngono kok. Ah. Masa kok durung mentol lah. Lah nek cilik napa niku jenenge? Ya mentoel. Ayo Ah. barungane siap. Pasukan barong siap. Niki ngapunten barongan saking pundi? Gembong Amijaya. Oh, Gembong
Yuk, pasukan itik-itik kantonge busuni. Panas hutan panas Maine cedak syuting ngono Mas ya. Capek. Hei! Gunung. Ora kalah.
jan apik tenan pembaronge ya, Nduk. Lumayan sesuk iso nggo sangu sekolah. Nggih Lenggring tur gayeng. Napa barengane mboten bojone kendange ndek wau. Lah, kandhane kok. Mboten nggo bojo dhewe kok. Lah. Ya bojone renten ya bojone ya sak genahe. Bojone kendange sing adeg iki. Dadi nek ora bojo iku orang mathuk ya. Nggih mboten to. Mboten bojone nggih. Ibaratnya nek bojo iku wis nyurteni, ngerti apa sing dikarepno. Paribasane lampu peteng kowe ngerti ya. Iya wis bojo. Mlaku sek-sek oh karepe bojoku iki ngene berarti. Heeh. Angger mlaku sandale kok diseret nang ngarep kamar, mesti karepe ngene. Lah kuwi pancen pincang kok. Berarti sandale pedhot, diseret. Monggo. Natian wadon sareta Kembang suling kumandang suarane. Ya. Ae. inu mane banyu Dicepat berjuang jurang kelingan anak Oleh gombal kampul. Kulon apa setyane kelakon baris gotong royong nyambut gawe ning gunung tak jadani saka sajak gayeng nggih Mas Garing nggih. gayeng pokoknya Nggih, grapyak semanak tur sigrak. sigrak tengah Sigrak tengah itu Sing disigrak piyakan berarti. semangka Oh nggih. semangka jingga kae lho Oh duren. Ndak kuwi. jan Ndak kuwi sing ra kuwati. Ndak kuwi. Mangga. Sekar pisah